Sesuk arek anak acara opo? Acara mantu. Mantu sapa? Anake bae, anake Japon menir karo. Lah wong ana acara wong liya ngopo riko repot? Wong acarane wong liya ngopo riko mek repot? Kok repot piye? Lah kok riko mikiri acarane wong liya, mantune wong liya. Wong iki sing dewo menir kok. Lah riko njuk sapane menir. Walah. Aku anake Cap anu Marlan. Anake Marlan sapa meneng? Anake bojomu. Bojone nyong. Heeh. Kapan nyong bojo? Bojo iki ora rene, engko ora cecuk rene. Nyong arep dinikahke, Mbok. Oh wis, ndek bojo karo dinikahke meneh. Nyong pengen nikah meneh, Mbok. Nikahke meneh. Heeh. Goblok. Ora ngomane-mane anak putune. Nang apa wae nyong arek bojo meneh kok ora oleh sih? Oh, bojo sapa? Marlan. Oh, goblok. Mang Marlan arak oleh wong kono kidul kok. Bojo meneh rebutan. Wong ora oleh po. Nyong pengen karo Marlan, Mbok. Ya wis rebutan kono rebutan. Oh, kabak para nikah karo Marlan. Ora depngeken mati kulite. Wong bapakne wis dipek kok anake dipek ki wong apa gemblong apa ibar. Ra oleh ya. Tapi nek nyong seneng ra oleh ya. Kayak jeneng kitek kayak Kok karo tekek mau karo wedhus saiki karo tekek. Nyak karo Marlan, Mbok ah. Mau Marlan teleponan. Marlan, bojo karo nyong ya. Oleh kok gelem. ya kon rebutan. Wis nembang apa? Mau. Yo, riko sing nyanyi. Nembang betul wis. Yo, nih. Ceper.